sikik wata tita bedeba bangsat elek. Ora iki ora pangling iki rasen sakit ta iki. Iki wadya blondorwati kok celandan tekan kayangane lho. Beh. Wadyabala Tunggul Maloya dasar kepara estu. Sencaki ta kowe? Dasar kepara nyata. Sapa kowe? Tumenggung Prawara Kendra. Prawara Kendra. Benul, betul. Kowe kok ngendhek lakune Wadyabala nggone mbujung marang Betari Drasanala. Kowe kok ngendhek lakune Wadyabala sing negara Tunggul Maloya nggone arep mbujung lan arep merwasa kelawan Betari Drasanala merga ora gelem dhaup karo Ratu Gusti Kusinuwun Prabu Dewasrani. Arep diperwasa, arep kabake. Arep tak ruda pariperkasa. Piye? Ala ruda pariperkasa. Arep ngruda paripeksa Betari Drasanala. Kudu iso mecah sirahe Sencaki. Kelakon panjang kamu dina iki, ha?
Cekial kowe. Parati wow. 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 Lo. Wah, kebrobos. Aku kok kesepeleke iki. Iya. Oh, jeblas ke. Jeblas ke kowe. Woi. Awas.
Awas. Awas. Geleleng aku. Waduh. Waduh. Hah! Wah, asem gue. Wow. Sapa iki? Satria Sisiken Anarja. Sapa? Anarja. Hah? Karsorjo Anarja budak. Sapa? Sapa bali sapa? Antarja. Pardaya. Subhanallah. Cah dadamu kowe. Wani ngreke kamar kaning Wadya Blus Ketunggul Malya. Iki dudu perkaramu kok kowe melu-melu diajali ye. Hah? Wah. Arep njajal karo aku apa piye? Apa? Kowe ngomong apa? Oh lambeme umak-umik. Kowe sing budhek ya sok bosok. Ha, pecah dadamu. Kok mung muni makdung ngene? Pelik. Kadal. Sopo iki? Hah? Sopo prajurit latah? Tetakon karo aku.
Dirgapati. Wih. Manungsane cilik kaya ngene kok jenenge medeni. Lho sing penting ki jenenge. Perkara pawakane kaya ngapa ki aku wis manut kersane musuh. Ayo kowe arep ngejak apa? Haya, hut. Ha. Ho ho ho. Uya. Hu ho ha. Ya. Ha. Uya. Duh, ni mas tikaning wang. Sun kataman laras mara. Wiraswara tibae. Wiraswara. Kuwi ngarep ngunekke kuwi ora muni. Sane bosak. Mesake ibu-ibu widowati widodari. Dirgawati. Wah, nek neng KTP jenenge Sunyah. Lanang apa wedok? Lanang. Neng KTP ku jenenge Sunyah. Karepe wong tuaku mbiyen aku lahir wedok ning jebule lanang, metone lanang. Mula dadine kaya dapurmu. Iya. Benul. Ayo, arep jajal iye. Ayo ya. Iya. Oh ayah. Iya. Ayah. Iya. Oh ayah. Alon. Raga tuwa. Kowe iso ngalahke Adi Jokowaluya. Sapa sidane arep Adi Jokowaluya mau jare Dirgapati. KTP-mu jenenge Sunyah. Ya wis Aan Rudi Wiratama. Aku ki mbunang sewengi kok mbrobyas. Arep buka kok aku grogi. Jan. Ming buka aku mandang angel ngejo. Ngejak apa kowe? Kowe arep mati dening aku? Sampurnake uripmu kowe. Ngejak jandon tak lateni. Oke. Rumangsane apa? Mati dening aku kowe ya. Awas kowe ya. Haya. Kene rike. Terus Kang. Iya. Men nyambut gawe kuwi sing ning mburimu kuwi Kang. Iya. Mbangane sewengi ming video call. Widih, bapakmu padha becik. Ndase atos. Ora arep asmara ndonga. Sapa iki? Wardaya. Kang, Piye Dimas? ketemu tenan Kang. Apa? Wardaya wah. Apa kowe kang winastan Pak Cangik iki kowe kuwi? Pak Cangik dengkulmu meloncat ya. Bambang Antasena aku. Oh, Bambang Antasena. Heeh. Ayo kowe arep tandang apa? Tandang ana kridane pangripta gending. Komposter. Komposter ki gak apa mesin gawe pupuk letong kae sik. Apa tukang gawe ringan? Komposter. Nah, kuwi. Komposter. Rabok ye. Yo, jajal. Kang, siap-siap watu aku. Oh iya. Oke, Yo. arek nyoba musuh aku apa piye? Weh, lah aku nek kalah karo diapurmu kewirangan. Oke. Ngantem sike, aku karo kowe iki wadyabala arang-arang ketemu ya Wardaya. Iya. Kowe tak punjung ingkung gajasa.
upamane iya najan aku satria kowe wadyabala iya ngantem aku itu kok malah napas iki napas apa iki nata tenaga ngantem aku tak mungkur ben ora ketok mati dening aku ngantem apa nabuh demung kowe ngantem serune kaya ngono kok kurang seru oke anggep enak sapa kae ndi kae wah Wariah karo Parmi Parmi iki sing picek ana wong tuwa eneng kok sing disungkemi Gambang Parmi kuwi oh arep pecah siramu kowe nya tibano seru iki seru ya seru oke subhanallah wa ta'ala subhanallah wa ta'ala krasa ora patek wah setan iki ngece tenan iki nyok iki nyok kok telat to kudune cek blong ora blong cek blong kudune cek karo blong iki bareng cek blong oke dikasih satu persatu pukulan demi pukulan Anda tidak akan langsung pecah sirahnya tapi bodoh pelan-pelan piye bodoh pelan-pelan gagar otak apa piye Antasena kuwi ora duwe otak ya sing suruh nek antem yo apa kaya ranjau apa ya kowe mau kudu ranjau iki tidak termasuk instrumen oke iki perjurit ampang timen to ning antem iki langsung kok ora ning tarik-tarikane belas iki umpama gentenan ngono piye oke gentenan apa-apa supaya adil para makarta ora sok kulino ngono kuwi ora kena nirokke nek kuwalat wis ana walang sangkae anake wis tak nehi blangkon dadi wis aman oh lambemu oleh bales iki oleh bales nyo arep ngantem cengel boleh arep ngantem dodo boleh nyo iki glamber lambemu bojoku karo aku polaku gagenya oke geger iye bokong iye iki empuk ning elastis wis aku tak ngantem sirah wae wong kowe mau ngantem sirahku bola-bali iya ning marep rono oh iya karo sedakep oke piye iki sedakep keleman kok ya koyor grup kok ya kowe oh iya gage kang selak minggat iya gage kok suwe men aku ki ngenteni ora kok ndang des ayo sabar to wong antem ki nggunakake rasa pangrasane aku arep mantak aji sik ngampet ambekan yo ora tata tenak pecah sirahmu tibakno mati sing mati aku apa kowe aku nek umpama kowe digdaya aku mati nek kowe ora digdaya ora gini-gini ayo Kang 1 2 3 lepas parane jembar kubure Kang opo golek pendemung anyar Kang tewas neh kok Kang sakake cah mengkap-mengkap ngene sirahe iki
Ayo Wadyabala Tunggul Malaya arep cawe-cawe perkarane. Lancur Pandhawa, Gatotkaca sing ora trimake untir pecah sirah. Oh, aku kewirangan kabeh iki. Wadyabala Tunggul Malaya ora ana sing mangga mulya. Aduh. Aduh ya. Aduh ya. Lho ngapa kae? Ora ana udan ora ana angin kok kuyang-kuyang cuk. Iya. Apa to iki? Iya. Ayo. Ojo. Diar kowe. Aku ngilang tak betrot. Anggepe apa? Rumangsane kok Kang rene Kang. Yo. Resik alon-alon Kang. Yo Dimas. Heeh. Anggepe rumangsaku kok Durga kuwi ora ning papan A ora ning papan B kok senane gawe kisruh. Lho lah iya, lah. Ngesokke dhewe wong tuwa. Iya. Iya Dimas. Kang, kok Kang? Apa? Krungu bayi nangis ora, Kang? Bayi nangis. Oh. Rungokno sing tenanan. Tenan Kang, rungokno tenan. Aku krungu banget. Kang. Rungokno. Seko arah kono iya. Rungokno neh. Kang. Apa? Kok bayi dibuang, Kang? Oh, lah bapak mbokne meng gelem enake ra gelem ngopeni. Mesake Dimas kok suarane kok keloro-loro. Sawange, Kang. Saring bawana langgeng. Narabja Kaneka Putra. Perkinsang warudayang Pak Bong, bobolo kali cedhe sapa sing gawe nangka basak dikapyak kari betone lodol ya. Iya. Kaneka Putra jeneng kita sowan ngadhep ana ngarsa ulun, aja duna dungkap atur kita. Jernyata panjenengan ulun wis ngawuni-ngani saha ulun wis pirsa marang apa kang dadi legetaning ati kita. Narada. Ha inggih. Wah, syukur binake sewu. Mangayu bakca sekedhi jumrawuh matur sampun pirsa dhateng menapa ingkang kula penggalih lan menapa ingkang gumana musik wonten salabeting manahipun ingkang adipun Kaneka Putra ing Sidik Mangudal-udal. Pramila miturat atur kula ingkang sampun kula aturaken kala wau lumantar batin. Kula suwun dawuh patuke wang pikulun padha wenang paringa dawuh dhateng jasatipun ingkang putra. Inggih ingkang adipun Kaneka Putra. Kulun babar pisan kawedharna ingkang sejati murih. Sumeplang rasing manahipun ingkang adipun Kaneka Putra. Iya. Narada, kula wonten dawuh. Ulun mangerteni yen to jeneng kita mesgul manahe merga para dewa utamane Manikmaya ingkang sak geleme dhewe patrape. Inggih. Banjur dawuh ulun mung mangkene, kadiparan Ulun. Mangerti kalamunta bayi ingkang den kandhut dening Bathari Dresanala sakmengko wis linahir ana ing jagat. Waduh. Mangka yuswanipun nembe Sabta Candra utawi 7 sasi mekaten Ulun. Iya. Kabeh iku mau dumadi merga sangka anggone Bathari Durga ingkang merwasa kelawan Dresanala. Inggih. Banjur bayi iku mau bakal dilebur ana ing kawah Candra Dimuka dening Bathari Durga. Nanging Narada kula wonten dawuh jeneng kita mboya perlu kuwatir
Amarga panjenengan ulun wis minta sraya satre ngranduga malaya iku Bambang Antasena senajan to panjenengan ulun mboya dawuh nanging panjenengan ulun iki bisa gawe lakon jeneng kita Narada mung cukup nyawang sarta mas paosake kahananing kayewangan saka kaduhan bayi Narada nganti kaget banget manah kula kula niki wah lak dadi kados mekaten kaunranipun lajeng kados pun dikantoripun bayi mengke menawi badhe pun lebur wonten kawasan Dradimuka wis jeneng kita mboya perlu kuatir yen mangkono ayu ulun kanthi nyawang kahananing jagat mercapadaya jagat tribawana iki mangga kula dherekaken pegulun elok tenan bagi kuping batu itu buat anaknya Janaka gila nih menungso wujudan kaya ngene iya tak lebur mati jeneng aku kowe lah kok suwiyah-wiyah karo cah cilik. Oh alah Durga niken menungso ratatan ya tututane mesake tak ayo maneh bayi iki cah bayi kayak didusi nggon lava ora mergo bayi ampuh iki wah iki anake paman Janaka iki kamangka anake Betari Dresanala wah lah Durga arep nemoni lakon apa kowe ya bocah iki tak kelomotane tak olesane nganggo banyu sungutku teges iki tak dusi banyu gege mendang dewasa bocah iki tangin tang tung tangin tang lho turas dagelan kok oh lah sing gedhekke aku mula ya dadi lanyap kaya ngene wong nek paman Janaka ki luruh wonge mbokne iki ya aduh keceplosan kowe sapa aku to iya aku ki kakangmu Dik kakangku heeh jenengmu Mas Antasena oh Mas Antasena heeh jeluk aku Mas. Oh iya Mas. Iya. Loh, aku sapa kok iki apa iki molat-molat kobar. Iki jenenge Neraka Jakanam. Ya Kang Winastan Kawah Candradimuka. Oh, mbok kae pitike ditulungi. Iya. Aku ro karepmu nek kae pitik kon nulungi ndak selak digawa bar sidin to. Iya. Karo si Klimen. Oh, kowe iki Mas Antasena. Heeh. Lah gek aku ki sapa? Ya, kowe nek arep ngerti jenengmu, Iya. kowe iki bar lara, ngono. Kowe agi wae lair, tur lairmu ki lair lara. Dadi kowe ora ngerti kowe sapa, kowe iki tak gedhekke, tak klomoti, tak olesi banyu sungutku kuwi temah kowe dadi dewasa. Ngono Mas Antasena. Heeh. Anjur jenengku sapa ya, Mas? Ah,
Lah kowe iku urung dijeneng. Iya. Kowe tak jenengi gelem ora? Iya. Tak jenengi gelem ora? Iya gelem-gelem. Ning sak karepku lek ku jenengi. Iya ora apa-apa, ora apa-apa. Heeh. Tak jenengi Anung piye? Ben kowe iso Anung. Heeh, tak jenengi Anung piye? Ketoke kok kuwi jenenge wong ngantukan. Cen ngantukan. Jenenge Anung Supardi kuwi ngantukan. Anggere tunggak monem ayo sing rukun wis cep. Ngraga Sukma terus sapa-sapa dinjen. Tak keplak lho kowe Mas. Aku mah nek jenenge elik jenenge. Tak jenenge Jaya Karneli wis. Sapa? Jaya Karneli. Jaya Karneli. Waduh gagah tenan jenenge. Kandhani kok. Wis. Ning kowe anu piye? Kowe tak aku kadang tenan kowe tak aku adik kandunge Antasena nek kowe gelem nuruti apa sing dadi kekarepanku. Kekarepanmu apa? Ah, kowe delok kae ning dhuwur kae. Endi? Dhuwur kae. Kae ning wong wedok kae. Endi wong wedok endi? Kae lho sing untune dibethek kae lho. Lho, udu sing medak-medok kae. Udu. Lah nek sing untune dibetheke ya gaweane medok kae. Tak keplak tenan lho kowe Mas. Sopo kae? Kae jenenge Betari Durga. Oh, Betari Durga. Heeh. Nek kowe pengen tak aku kadang tunggal kandung tunggal apa biyung karo aku, Iya. kowe metu ana kae sing jeneng Betari Durga kae petuk ana. Nek aku wis metuki Betari Durga, Kowe omong nang Betari Durga. Betari Durga, aku nyidam kawuran, pokoke nek ora kelakon panjangkaku aku trima mati nglalu, ngono. Loh, nyidam apa? Nyidam pengen digendong Betari Durga ning mapane nang Kesemekan. Apa? Kowe nyidam kepengin digendong karo Betari Durga kae ning le gendong nang mlebu nang kon Kesemekan. Gendong ngarep. Kesemekan ki apa? Tamangi. Oh, kuwi ya. Aku rung tau weruh bentuke. Makane kae tok nggo ajar titis-titisan. Iya, Mas. Ya, kowe Jaya Karneli. Apa Mas Antasena? Budal. Oke. Didikanku dadi tenan. Budal. Weh, ampuh. Sapa ana bocah mbranyak masemane munggah ning Kayuwangan. Takon karo aku Jaya Karneli. Tobat. Jaya Karneli babar pisan ora duwe tata krama, ora duwe subasita, ora duwe unggah-ungguh ning atase ulun iki dewa kok jeneng kita ora basa. Basa? Iya. Apaan itu? Apa ya? Tobat iki bocah apa? Bocah apa tobat. Basa ki apa? Aku omongan ki ya wis kaya ngene iki. Apa kowe sing jeneng Betari Durga? Iya, Pak. Dasar para nyata, Pak. Tobat. Kowe Jaya Karneli? Heeh, Betari Durga iya. Ana wigati apa metuki karo aku? Walah, Mas, aku kok isin aku. Ora apa-apa enak. Oh iya. Sida ngomongan batin. Betari Durga, apa? Yen aku oleh bloko suta karo kowe. Iya.
Aku duwe pepinginan yen to pepinginanku ingkang tak jaluk kowe ingkang minangkani iki mengko ora kasembatan, aku trima mati nglalu. Patopet Jaya Karneli, iya. Kowe duwe pepinginan apa? Ora usah kukur-kukur. Iya. Bingung aku. Aku kepengin mbok gendong. Kepengin tak gendong? Iya. Iya yen mangkono ya. Patopet mesake bocah kowe bayi wingi sore yen to ora kasembatan panjangmu kowe arep mati nglalu Jaya Karneli, iya. Ya gageng ini tak gendong. Ora kok gendong biasa, ora kok gendong mburi, gendong ceglek ki ora. Lho banjur gendong sing kepiye sing mbok arepi? Aku njaluk tok gendong ning gendong nganggo kesemekan yu. Apa? Aku njaluk kok gendong. Balik mana? Aku njaluk kok gendong ning olehmu gendong nganggo kesemekan. Apa? Apa? Kowe muni piye kowe mau? Kowe muni piye kowe mau? Lho Bang, bocah gila nih. Piye apane? Wis oleh poin urung. Malah melayu gila kok. Bengok apa? Melayu kami gelan bocah gilane. Waduh ya. Ngene ya Li. Apa? Li Jaya Karneli. Oh iya. Ngene. Pokoke bakune kowe kudu kasembatan digendong ning kesemekane Betari Durga. Ngono Mas. Iya. Nah ora aku pokoke moh ngaku kowe kadangku. Waduh, repot iki. Gelem ngono ora gelem ya wis. Apa kelakon nek kowe ora tak aku kadang kowe urip lontang-lantung dhewe ning jagat ora ning kancane, ora ana sing kenal kowe, ora ana sing gelem nyawang kowe. Jaba Mas Antasena. Kakarmu Betari Durga diuyak. nek ora kecandak. Ayo kudu kecandak kaya nyandi playune nek ndi parane kudu diuyak. Oh iya, iya. Manut aku dawuhmu, Mas. Dewa bola-bali wis bola-bali kowe gawe keluputan kowe. Aku ki ngerti legetane atimu janjane kowe sengit karo aku ning sing arep paten iki bendaraku para Pandhawa. Ya ora? Ngaku pukulan. Alah. Sidam sekaring bawana langgeng Betari Durga pukulan kula nyen senjata pitulang pukulan kula nyen senjata pitulang kula nyen senjata pitulang kula nyen dipun tulungi pukulan kula nyen beto pukulan Durga jeneng kita kenapa kula nyen senjata pitulung wedhus mau tak unek-unek meneng wae mbasa begitu bojone sing merangguli terus omong sak kelimah rong kelimah dewa iblis Kakang Semar apa menika garwa kula Risrti kula nyuwun senjata pitulung kula matur kaya kula dipun bujung dipun lare nem-neman ingkang nyidam kawan pengen pun gendong mawi kesemekan kula apa dur piye ga Durga ya Sumarmo Durga wonten bocah naminipun Jaya Karneli terus piyambakipun nyidam karo mawi mboten kasembatan kegayuhanipun luwung boyo mati nglalu pengen ngopo pengen pun gendong dening kula gendong apa digendong wae gendong niku nyuwune tenggen kesemekan
Pengen aku. Enggak pitulung. Ah kono-kono dilabuhi ngono. Mun tak omongi okeh-okeh ra to rungokke begitu bojomu sing ngomong. Tapi ning sakarmu nek arep dadi dewa ora nyawiji lati lan pakartimu. Durga wonten dawuh. Ulun singetake ning Lembu Andini. Inggih. Piye? Napa niki laring kang namipun Jaya Karneli? Lah takonono. Ora mengko sikik, apa jenenge to ngaran Jaya Karneli? Oh lah. Wasis Waskita ing Esti kowe. Lancip panggraitamu. Sapa kowe? Ulun Bathara Guru. Bathara Guru? Iya. Jeneng kita Jaya Karneli. Ya. Sing mburi sapa kowe kaya totok uwak? Totok uwak ndarmu. Semar. Sapa? Semar. Semar. Ya, apa kowe sing aran Jaya Karnaval? Jaya Karneli pecah sirahmu lho kowe. Pecahan. Tak pecah isine meng 5000. Bathara Guru kowe. Dasar kepara nyata ulun Bathara Guru jeneng kita mboyan duweni Subasita. Iso Subasita kowe Subasita mau-mau. Wolah. Yancuk. Kae ngopo kae Semar kae ngopo kae? 100 wae kowe sesuk. Ora ngerti awake lagi lara kok. Nyelangkrak sak nduwuring tenggak. Ayo, aku reti Betari Durga tok singitke ning nggon jero sapi. Ana wong kok didelikke nggon weteng sapi iki apa ya tumon. Jan bener. Betari Durga ki didelikke nggon sapi. Nek kowe iso nuku sapine Betari Durga dadi duwekmu. Tapi ana syarate. Syarate apa? Semar. Iki kudu tok pateni sithik. Sapa? Bathara Guru kudu tok pateni. Oh ya manut aku. Kakang bajingan. Mati kowe. Mas, apa? Betari Durga ki didelikke nggon sapine Bathara Guru ni Bathara Guru minggat ora tak pateni. Lho sing aku materi Bathara Guru sapa? Iki tugu proklamasi iki. Anan sinten iki sing nemu sinten? Aku. Oh ya bener. Mon lumrah. Sing nemu kocluk dadine kocluk cahe. Oh, kowe kenal karo Mas Antasena? Ah ki tepang no. Kenal karo Mas Antasena? Kenal. Lho. Kenal. Pernahe apa nek kowe karo Mas Antasena? Niki Mbah Buyute. Dadi niku buyut kula. Kang Mas Antasena niku lambene Oh ya. Piye iki, Mas? Diuyak sak kecandake. Mergo Betari Durga ndelik ning gone Bathara Guru. Iya, sing tau uyak genten Bathara Guru. Ngono? Heeh. Budal kapan? Ha saiki no. Yo. Iki. Le nemu teng pundi niku wae? Nang kawah. Anak sinten? Ngomong iki, pripun? Anake. Mosok. Iki kok ngene ora percaya yo, delok yo. Nggih. Ayo tutu bareng-bareng. Ora pati nduga mono.
Iya tututi bareng-bareng yo kaya arep kaya ngapa sambunge nglakon. Nggih kok kula dereke to. Mugya ngayomana marang Prajanegara ngamarta sak isine ora mengko sithik dikadengipun Kakang Yayar Arjuna sowan ana ngarsanipun Kakang ya ning Prajanegara ngamarta kahananmu tawang tetangis sungka weng manah di ana perkara apa Jlampruk wah aja gawe ribet aja gawe sisah artine barep kakangku lan aja gawe susah manahe para kadang-kadang lan dulur-dulurmu para Pandhawa yen ana perkara para matura babarna kang sejatine ana perkara apa ngapunten Den Ndara Janaka enten ada apa enten masalah napa nek panjenengan menika sungkawa niku mbok tulung kadang-kadang dijlentreh Den. Ora mung nangis kaya ngoten niku. Umpami mengke sampean pun paring dawuh cetha, mengke kon dulur-dulur Pandhawa pun sami saged midhangetaken kanthi tawaca miwah saged tinampi lair lan batin mengke mbok menawi saged sabiyantu. Tapi nek Ndara Janaka mung mendel mawon mongko mung nangis kaya ngoten niku sing susah mboten mung sampeyan piyambak. Kawula sak ngamarta niku susah nggih. Yo Bagong nggih. Mergane kang rayi niku rak satriya ta Den Werkudara? Yo. Satriya niku dan nindakaken darmaning satriya rak nggih ngaten. Iya. Ra nggih ngaten to Sinuwun Kresna? Iya Bagong. Kowe walah. Jangkep ukaramu. Dadi suliye. Semar teng kayangan pramila ingkang abdi pun kasiden inggih kedah nyuli Bapak Semar mekaten. Iya Bagong nggih. Monggo paring dawuh Den. Arjuna matura ana perkara apa? Rikala pun Kakang merpeki lawan Si Adi nalika isih mapan ning kayuwangan swarga dahana pun Kakang sumedhot arasaning tias bebasan ora tegel migarake nggonmu mangun bebrayan kalawan Dresana lho. Matura Janaka. Duh Koko Prabu. Sareng kula manah-manah. Anggen kula napaki lampah ingkang kados mekaten menika mboten wonten ginanipun. Tegese piye Di? Menawi kula kedah ninggalaken dhateng tetimbangan kula, nilaraken dhateng sisihan kula pun Yayi Diajeng Dresana. Luwung baya kula nilar lan luwung baya tetel
darmaning kasatriyanipun Kang Rayi. Weh ampun ngaten, Den, ampun ngaten. Sampeyan linahiraken ing jagat minangka satriya menika pun dadi kewajiban lan pun dadi pesthi ning kodrat. Nek sampeyan nglencati dawuhing Gusti, sampeyan niku senajan tesih sugeng tesih gesang aparipurna teng Madyapada ning uripe sampeyan tanpa beta kaya mapan wonten ing neraka jahanam. Awit Bapak Semar tau ngendika al-adabu fauqal ilmi. Sambung rapete apa gandeng cenenge apa karo tata krama ki ora. Mboten nyambung kok? Ora. Oh nggih mpun. Paring dawuh. Kowe mun paring dawuh Ding. Nek meng perkara wedokan, amin sewu. Ning perkara garwa, sampean pisah karo Kang Garwa pun Dewi Dresanala kok sampean terus arep mupus gesang niku nek cara aku, nek cara kula isin. Jangkah sampean niku tesih dawa lho, Den. Jangkah sampean niku tesih amba. Beta nek kalih Bagong niku wis tuwek. Nggih to Ndara Kudara? Iya, Bagong nggih. Niku mangkandhane niku Kang Rayi. Wah, Janaka. Apa isih kurang wong wadon sak jagat kukup kabeh. Widodari sak kayangan paribasane kukup kabeh. Wah, nang endi rasa panarimamu? Nang endi rasa syukurmu? Ngger ngucap syukur ngersaning Gusti Janaka. Wonten babar pisan sarawu paduka Iwang Pikulun Manik Maya kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Mas Surama Sidam Skaring Bawana Langgeng. Iya, Puntadewa Darma Kusuma Ulun Tampa. Pukulan kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk. Iya, Nata Ndrawati Ulun Tampa. Guru kakekku ngaturake sembah. Iya, Werkudara Ulun Tampa. Pukulan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya, Arjuna Ulun Tampa. Inggih. Iki meneh. Selamat to. Sowan mudik. Yung Bagong meneh. Heeh, anu nggih. Bekti kula kanca apa kulun? Ya Bagong Ulun Tampa nggih. Santai mawon kula ora arep mirang-mirangke panjenengan. Wonten wigatos menapa sajak rawipun sengkan-sengkan datan pepoyan Pandhawa ya Puntadewa kula wonten timbalan. Destun temen panjenengan ulun iki dewaning para dewa teka keplayu saka kayewangan marga patrape bocah kengaran Jaya Karneli. Sinten? Jaya Karneli Bagong. Jaya Karneli gawe kisra? Iya. Sik kayake tangga kula niku Jaya Karneli niku. Pun bola-bali niku ndek utang kalih kula 700 mboten balik-balekke. Jarene minggu ngarep sepriki ming gor. Bedhu. Elok-elok apa? Iya Bagong mbok menawa kuwi nggih bocah nom-noman ingkang gawe wirang panjenengan ulun. Ning atase garwa ulun ya sisihan ulun Bathari Durga. Lah kok teko bakal dijaluki gendong kelawan Jaya Karneli. Kamangka anggone gendong dudu gendongan lumrah. Nanging anggone gendong kudu mapan ana ing kasemekaning Bathari Durga. Mbok kula mawon. Ora kurang ajar lho Bagong, tak cokro sirahmu, cokro mekanik ndas. Karang tengah. Cokro mekanik ndas. Arjuna kula wonten maring adhawuh kula. Yen to jenenge keduga bisa mateni lan nyernakake bocah Jaya Karneli. Dresanala kukupen nggih. Kresna ulun suwun sak biyantu kita ngestaken dawuh pukulun.
terus maning jajalan ora mengko sikil. Iki ana bocah noman apa dapurmu ingkang aran Jaya Karneli. Wah, ladang. Ya jagat pangestu Karwayahu Bathara jagat ya iki aku wong Besus, aku wong Merbawa, aku Jaya Karneli. Sawi. Takon karo aku Panengah Pandhawa. Raden Arjuna. Arjuna, Ya Janaka, ya Janaka, ya Permati. ya Parmadi. Kowe ingkang obrak-abrik kayangan. Ya, aku mau arep golek ning ngendi durunge Betari Durga. Ngerti ya Janaka? Betari Durga disingetake ana sak jroning padaraning wetenge Lembu Andini. Aku ora nrimake. Mergo aku butuh karo sing jenenge Betari Durga. Aku pengen digendhong karo Betari Durga. Ana ing sak jerone kesemekaning Betari Durga. Yen ora kasembatan panjang aku luwung baya mati nglalu aku. Pecah siramu. Sik, Lek. Sabar, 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 sabar. Iki Antasena. Heeh. Sembahku katura ya, Lek, tak tampa anakku. Aran Dugumbala. Mas Antasena, Piye, Li? kok li kok ora kepenak ngundange? Ah jenengmu Jaya Karneli kok ya. Piye, Li? Aku aja dipisah. Menungso sing ning ngarepanmu sing jenenge Janaka ya Parmadi kok pecahe sirahe. Aja, engko nek to pateni kowe getun lho, Li. Kok getun ngopo ya, Mas? Wis to nek kowe manut aku aja tok pateni. Mak cilik Janaka ya aja mateni karo bocah iki. Kuwi sapa? Wis to. Sampeyan ora perlu ngerti. Bakune kowe golek Bathara Guru, ya wis gage goleki Li. Ya, ngestake dawuh, Mas. Antasena, piye, Lek? Lah kok bocah malah mbok belani ngene. Anake bocah kan bujung-bujung uyak-uyak karo Bathara Guru, uyak-uyak karo Betari Durga merga Bathara Guru karo Betari Durga luput. Lupute apa? Dosane apa? Sik. Kae dewaning para dewa sing ora gawe dosa, sing ora gawe keluputan. Ah, sing ngomong sapa? Anggepe dumeh dewa terus ora entuk salah, ora entuk kleru ngono apa piye? Dumeh dewa kok terus arep menangi dhewe, arep sak benere dhewe. Ipung Mahagi teka. Aku ya gumun ana nggawa seragam kok wernane padha werna kursi. Iki ra semengi ditabuhi kursi-kursi. Iya, no. Wis sampean manut karo aku, ising aku anakmu. Aja dipateni bocah kae mau. Nanging mesake wang piye? Oh, rasa dimesake dewa, kurang ajar ngopo dimesake ra. Tuwekan ra mikir. Ah iya, aku kan Ro Semar iki kuwi ngarep ngguyu wae. Iya, Antasena. Iki sapa? Ah ya iki sing uyak-uyak Bathara Guru mergo nguyak-uyak Betari Durga kuwi ya iki, Dik. Oh, iki Jaya Karneli. Heeh. Pernah adikku. Lho, adimu? Heeh. Ketemu pirang perkara? Wah, ketemu wae kok. Ora ketemu ya ketemu-ketemuke. Antasena. Piye, Pak? Sapa iki? Adikku. Wah, kowe entuk adik gendro kaya ngono kok ndi? Ora kok gendho iki pancen sing nemu aku tak gedhekke tak emong mula ya watake persis kaya aku. Iki sapa, Mas? Kuwi penere Pak Demu. Pak Deku. Heeh. Ah gitu men ana wong kok irenge ra jamak-jamak. Hah? Irenge ra jamak-jamak. Ora kurang ajar lho kowe li. Kowe pepunden. Pepunden? Heeh. Dadi wajib disiarai. Ngawur ora. Sapa kuwi? Jaya Karneli. Lah ya kuwi sapa? Kusik kok tak omongi. Iki ngerti ra sebabe apa kok iki ireng? Apa sebabe? Lagu. Lagu apa? Ireng 1, ireng 2, ireng 3, ireng 4.
Jare mbok bapakne putih kok anake coklat. Sorry kaya. Iki ya ireng banget iki. Bet. Wah, dadi senopati kuwi kudu ireng. Oke. Ben sangar. Ha iya ya. Sapa kuwi? Iki Pak D. Pak D sapa? Pak D Pardi. Oh, Pak D Pardi. Tak Cokro sira Cokro mekanik ndas. Ajar-ajarane Bagong. Pak D Kresna iki Pak D Kresna jenenge. Oh, Pak D Kresna. Heeh, Dik. Sing gedhe wedyan wong kaya tugu. Kaya tugu. Iki ya Pak D, iki penere Pak D. Sapa? Pak D Arjo. Guyon kok Pak. Sing beran. Pak D Werkudara. Pak D Werkudara? Heeh. Iki bapake Mas. Loh, jare kowe kakangku. Ha iya, nek ngono kuwi bapakku. Udu kowe arep pengen ngerti bapakmu sapa, ibumu sapa ngono ya Yohan. Iya. Ah, engko tak omongi. Tenane? Heeh, tapi kowe kudu manut karo aku sik. Oh iya ya. Iki sapa Antasena? Aja tok jangkah, aja tok piloro mesake. Iki bocah iki laire wis keloro-loro. Apa iya? Heeh. Sapa? Tamang ini aja diomong-omongke. Oh iya. Kuwi iki anake. Kowe ngapusi tak Cokro siramu. Cokro mekanik ndas. Kuwi anake. Masa? Heeh. Oh tiru-tiru Bagong ora. Anake sapa? Sik duh piye iki lek ora ngomong iki. Dhuwur banget ya ora. Aku ki arep ngomongi kowe ya, Pak. Wah, jan mah ditibake ora. Tak junjung. Anake sapa? Anake. Wah, edan. Wajan wis. Aku esuk-esuk kok. Esuk-esuk kok mah ora kajen aku ora. Ora pati nduga mono tenan Werkudara. Yo. Rawuh meneh. Wis diunsalke kok situ rawuh meneh. Jaya Karneli, apa Pak D Kresna? Kowe arep nguyak-uyak Bathari Durga? Iya. Uyak-uyakan mergo pancen kae luput pangling nini Bathari Dresanala. Inggih Kakang Prabu inggih. Tobat kula nyuwun senjata pitulung. Ana apa? Kula dipun bujung-bujung dening pun Dewa Srani. Wela keparep. Dadi iya. Wingi sing lokasi wingi dalu nika protegan nika mentok kiri jalan. Iya Kakang nggih. Nek sing wingi kula bar tobong kula karo sampeyan niku ora terus bar tobong nganan. Iya. Kula jak ten gawean kula. Iya. Nggih to? Nenek niki mengke kula duduke nggon sing beda. Nggone luwih kepenak, AC, kamar mandi dalam. Sabun sampo gratis. Pokoke mboten dipungut biaya. Mong kari beto wong tok, sampean kali sinten ngoten umpamane. Dadi niku nas lho, lha ndi wong iki mau? Pangeran. Yayi Nini Dresana ora pati nduga mono. Pun Kakang lan sira pinanggih ing kene. Inggih pangeran nyuwun senjata pitulung. Ana apa? Kula pun bujung ngalemon Dewa Srani parep pecah ndasmu kowe. Mas Antasena, piye li? Ki sapa ki kok wong wedok? Wow.
ayune ra jamak-jamak Ndara Jaya Karneli Semar. Ha iki sapa? Niki asmane Betari Dersanala. Niki widodari mula ayune kliwat ukur. Ngono, Semar. Ha nggih. Sampeyan ya niku sampeyan niku janjane nggih anak widodari mula sampeyan baguse nggih kliwat ukur. Bapak sampeyan mau duwe gelar lananging jagat lancuring bawana. Pengawak Tirta Gwaya Teja. Niku Kang Rama. Nek ngono Semar ngerti bapakku sapa, ibuku sapa? Nggih. Eneng endi? Ibune sampean nembe mapan teng Gunung Sak Pejagong, Desa Waduarep. Komplek dadi siji, RT omong-omongan, RW tatap muka. Ibune sampean, ibuku. Nggih, kuwi daerah ngendi? Daerah cerak mriki mawon. Lah yen bapakku, bapak sampean nembe lunga. Lungane nang ndi? Ngajar Duratmaka, ngajar Piyai Durjana. Wah, arep nek ngono iki ibuku. Ibu, aku ngaturke sembahku tampanana Ibu. Ora kok sikik iki sapa? Antasena iki sapa? Kuwi anu Lek. Tante. Kuwi anakmu. Anakku. Heeh, kelingan ora? Sampeyan diperwasa karo Betari Durna. Nganti sampeyan kepeksa lair anakmu lahir premium, bocah kuwi lahir ya suwane 7 sasi. Iya, 7 sasi terus bocah kuwi dicemplungke ning kawah Candradimukha karo sing jenenge Betari Durga kuwi tak temu tak gedhekke. Lah ya iki anakmu. Ibu, aku ngaturke sembahku katura ya Ibu. Iya tak tampa. Bapak nendi, Bu? Lagi ngajar mungsuh. Sapa bapakku ki sapa jenenge sapa? Pangeran Janaka ya Pangeran Arjuna. Oh alah, Mas Antasena. Piye, Li? Jebul sing arep tak ajar mau, sing arep tak jangkah mau. Oh, wong wis nggeret kaosmu. Bengak-bengok Wardaya. Janaka kae mau. Iya, kae bapakmu, kae pernahe lekku. Lah, Janaka kuwi adine bapakku, adine Werkudara. Mula kowe njeluk bapakku Pakde. Ngono ya, Li? Iya, Mas. Jaya Karneli atmajaku, Pakde Kresna. Iya. Jaya Karneli anakku. Pakde Werkudara. Iya. Ora kok jenenge kok Wagutimen. Nika sing jeneng ini kok. Niki janjane anake niki luruh. Janjane wong anake Dresanala niku mestine luruh. Iya, Kakang, nggih. Gandeng sing nemu wong kentir niku. Kula anake dadi ndangak ora ditata krama rasa basa glelenge ra karuan. Ha kowe ra trima meri karo aku apa piye, Pung? Ngene, padha lenange lho iki, Pung. Saiki api-apian aten wae. Api-apian aten piye? Aku padha lenange. Kowe ora trima karo aku piye? Sing jenenge Jaya Karneli kae aku. Aku sing nemu bocah kae sing gedheke bocah kae aku. Anak cara kula mah. Rawangun babar blas. Anak ndurut jana kok kaya Werkudara niku. Ha piye tes DNA apa piye? Mah. 120 ginastel. Perkencang laru dayang. Kula narada bekti kula konjuk. Ya Kresna ulun tambah. Rodo kakekku. Sembahku katura. Ya Werkudara ulun tambah. Ora lara. Gur semaput.
Bagong Ulun Cakra, Cakra mekanik ndas meneh. Wah, jan wis lakon kaya nenek wae. Dresana lho. Wonten dawuhku kulun. Mangayu Bajak Sekti Jimuro ya, Ger. Ah, jan antasene nek jenenge bocah ya sageleme dhewe. Dume sing nemu dheweke kok terus Jaya Karneli ora. Jaya Karneli? Iki sapa iki? Ulun Bathara Narada. Ya ulun dewa. Oh ngono ya. Jeneng kita ulun paringi pusaka asma aja Jaya Karneli. Jaya Karneline diruwat. Ya. Jeneng Jaya Karneli diruwat, diganti jeneng kita Bambang Wisageni ya Bambang Wisanggeni. Mergo jeneng kita kuwi lair dijedi ana ing Kawah Candra Dimuka, ana telenging geni ngger Wisanggeni. Wis, yen jeneng kita wis ulun maringi jeneng tetenger ya pusaka asma Bambang Wisanggeni, Jaya Karneline wis diruwat. Lho iki ngapa iki? Api-apian aten kowe, Mbah. Bangane sampean tak untir gulumu. Atene iso oleh meneh. Ha iya. Padha lanange kene rembukan karo aku. Wah, aja kaya gitu kaya. Senengane kok ora ganti-ganti jeneng ora. Bung Mas Rama Sidam. Putrane napa? Hus. Anake ora. Ambek diomongi yahene kok sesuk sekolah lho, sesuk Minggu. Oh nggih, Dik. Ana bocah kok ora wedi kena walate Gusti. Gusti Allah nek Minggu prai kok. Ya wis ngalih. Kresna, kula wonten dawuh pamrih kula padha wenang. Bocah iki pancen wis dadi pepasrening jagat. Lan kinarya srana mbingkas angkara murkane si Manikmaya. Nggih, ngestaken dawuh manunggal ing Prajanegara Ngamarta nggih. Pripun? Bathara Guru isih mapan ing Ngamarta. Encah ngeyel kok niku. Bubar, pitik wis kluruk. Semenengo. Rene. Inggih, Kakang. Lurus kae. Nyun pangapunten Kakang. Nggih, anu iya. Kowe iki sesone arep temandang, arep tumindakke dipikir sithik. Inggih. Ayo ndi Durga? Durga ndi? Tokke Durga tokke. Durga. Wonten dawuh wis wayahe mijil. Inggih. Ora wani aku. Nyuwun pangapunten Kakang. Sowan kene Ngondarandir Bawana kowe. Ayo. Ampun, ayo. Nek ora di jiat-jiat ora dipeksa. Kakang Janaka tak rebut Dresanala. Ibu Benari. Ibu Benari kula kasoran mboten kasembaten. Mboyong dateng pun Dresanala. Mundur wae nang Semar aku wedi. Ayo apa-apamu kowe. Lho,
Aduh apa iki? Wong iki. Wong ora ketok iki. Ayo apa-apamu aku Antasena. Wah. Manteng aji panglimunan. Ayo. Ngantemo. Ora kena. Wah, ora adil kowe. Ya. Waduh, aduh. Wis esuk kowe lho kowe kedibanan kula sampean buyer tak cokro sirahmu tenan lho Kang suwe-suwe cokro mekanik ndas ora lara gur semaput purna gatining carita Ndara ya bocah nika wau Ndara Antasena niku janjane le gawe pawadan si Ndara Wisanggeni ken njaluk digendhong teng kesepekane Betari Durga niku janjane niate ming guyon. Iya, niate ming iseng. Niate niku ming nggih gecul-geculan. Ning niku sejatipun lelakon gaweane Wang Pikulun Sang Hyang Padawenang. Mangkono Kakang nggih, iku kula pun dijlentrehi pas bar nyuwanke Bathara Guru niku. Niku besok enten sambunge lelakon. Sambunge lelakon inggih menika Betari Durga niku wedi wegah gendong bocah niku teng kesemekan mergo nek kesemekane enten pusaka utawi enten wujudipun barang ingkang digdaya menika niku pengapesane Betari Durga sambunge lakon sok teng pepucuk Bratayuda den wong ngono nggih niki Iwang miturut ngendikanipun Iwang Pikulun Padawenang lah sakmenika ampun dadi bocah sing ndungkap dewasa senajan tesih lare iya dongane kagem Ndara Wisanggeni mugi saged dados sakinah mawaddah lare ingkang saged mikul dhuwur mendem jero dhateng tiyang sepuh dadi bocah mursid wusana panutuping atur kula sak penger kula saking mriki mugi-mugi warga ing Karangsari mriki tansah kebak ing karahayon kebak ing katentreman didoke saking regejekan didoke saking bebaya menapa-menapa dipun maringi gangsar lancar rejeki gampang golek sandang pangan pangupa jiwa lan sak panunggalane adoh saka retu hama minggat kabeh hama ilang kabeh iya Kakang nggih wis ana panutuping atur kula slamet sing nanggap slamet sing ditanggap slamet sing nonton tanggapan slamet sak kabeh kabehane matur nuwun pun tutup karining Gucaka Ndara